muhyiddin ingkang berkah mangganae suami rahim liwat komatan ingkang nala sikro isun ya wes panetan asali kemulia isuna jujur maringi mumanillah ing panggonan sun ali sangking ngajare manillah miarsa sawah maka sao semanira dewasa lakoni ya kaya kawati wesna maranti sunanyapi ing nalika sawiji sun ngarasane ngantuk ing sakala min khawat ana sawara anucap maringani anggana jaring Abdul Qadir Jalani izun was kamaling sirah karena sirah syuhun lakakon saking ada mangkot dari wujud ing apa sirah lindara mapan sirah dan sun surga turun ana wes mani yen sirah tansanin darong poarane sirah lali kang moramai jagat pemasira jalali marinya kama suci kang tan kena lali turun ana dening kamucan ingkang biasa dening kayan kaping teka angocam saweje musoni ingkang wasna Abdullah anak sawiji atakon ing Muhyiddin punapa karenanipun Tuhan dari aulia agung lewi saking sasa Tuhan merentahkan sadaya ing hamba Samdol Qadir ngandika
karena saking saliji manerata linyok karya linyok satu linguri benarkah sun lakoni kaya tayisun ing dangu doganang desa jela lagi sun masih ahli ing mangsa